Bambang nampa dawuhe Sang Ratu Sima. Pangestumu. Saiki aku dadi satria balik. Piye? Kaporo. Aku tolak mati saka tangan. Nganti keblinger. Kamangka ulu pautumu saka Keling-Kalingga ewadene semono iki dina dadi satria balik. Malah kaporo. Kakang aku tolak wis tumekane pati. Aku Bambang. Adipono. Iki aku musuhmu. Dudu sapa-sapa. Aja mung sawiji kowe. Ayo, rangkep Sewa Prabu Murda sajangan. Ayo, aku musuh. Maju kowe. Maju kowe. Papan sing mati kelawan aku mujo. Besok lamun ngerjane jaman katelaut somojo. Jurku piye? Apa jurku piye? Wis ana kerampungan apa ora? Karo Indra Sekti. Wis ana karampungan nanging Indra Sekti kaya tak pateni. Jur, Kaporo, aku merangi oleh Kalingga. Loh, kowe iso luar saka pakunjarane jane wis kepenak urip-urip wis semono kok kowe malah malih. kleru. Kok bisa Mergo kabeh iki mau Ratu Sima bodoh. Loh, Wis kadung tatu atiku diwirang-wirangake. Ana pengarepaning Punggawa ning Kalingga. Kanthi dalan iki aku bisa melake kelawan Ratu Sima. Bambang. Piye? Kowe menungso sing ora duweni rasa pebuten. Kowe duwe kaluputan. Neng. Ratu Sima kuwi wis maringi dawuh karo kowe ing supaya ngrangket wong saka Salendra. Neng kene ngopo? Kowe malah tinggal merangi wong Keling-Kalingga. Aja nguceh kaya betet sewu. Sing baku. Keling-Kalingga tak tumpes wis tanpa tilas. Ayo, No. Waton aku seneng pengarupanmu. Ra bakal kowe iso ngegel ayo tentoke papan. Aku Stiki lan Dewa Daru. Kaweden ngadepi kelawan aku. Layune sifat kuping. Pendane menjangan kang metu saka bundutan. Satemah dheweke jegur ana sajroning samudra. Ono dadi kawane. Sing Gusti Kilan Dewa Daru jegur ana sajroning samudra. Malih wujud dadi wit-witan. Yo, lamun besok ana rejaning jaman katlau kayu Stiki lan Dewa Daru. Lagi wae krungu suaraku. Padha ninggalake pendopo ana ing kraton Kalingga. Yo, umplanging gambar keprabon ning kraton Kalingga. Aku kang bakal jeneng ratu ana ing Kalingga. Aku ratu ning Kalingga. Supaya wong-wong kabeh ora ngerti yen to tenane aku ratu
ning papan ini. Ayo bareng-bareng mendem agem-agemane. Oh ngaten. Mergo akeh banget sing ngepenginake mahkota iki. Monggo-monggo sesarengan Sang Juwita Ratu. Patih Mahadisila, Sang Juwita Ratu. Agem-agemanku tak pendem ana ing sangisore wit pucang. Kampange ana 5 cacahe. Nggih. Siramu menapa dadi pasesen. Papan kene katelau pucang Pandhawa. Pucang saiki bebarengan munggah ana ing Argamulya. Aku bakal nyuwun igo marang ngersane bopoke Kalaya. Dereke penjangga kula dherekake Sang Juwita bocah lunga pamite karo aku jar golek nang lumane kawit esuk mar nganti yah mene kok durung ngono bang apa bocah iki dimangsa kewan ing tengah alas kono Mbak Simbak Pancapana Pancapana Iki entuk kewan apa panyuwun sampeyan supaya aku golek buron wono. Sakmenika angsal kewan macan. entuk macan Nggih. Ing mangkenipun badhe kula masak. apa ana lumrahe wong kok mangan iwak macan iki Pancapana Inggih saking menika kok golek liyane macan sing bisa dipangan niki nggih saged dipangan. dadi kowe ndek kapercayan yen macan kuwi iwake kena dipangan Nggih. yo yo wis kono Kula masak riyen. mengko yen wis mateng dipangan bareng-bareng wah cetha yen Pancapana kae bocah wegik bocah limpat upama ora limpat utawa wegik iso-iso dimangsa karo macan kae mah Amet Bopo. Capet-capet ceradi kemu kados Kanjeng Ratu Sima Pancinipun kula Ratu Sima saking kraton Kalingga. kok ngantos kedarang-darang dumugi wonten ing rompok kula menapa dampur tindak ngelangke menapa tenanipun wonten menapa Bopo. Kraton Kalingga dipun damel geger kalian aku Bambang. Kalingga Ngaten inggih Lajeng. Bopo. Kula ngawontanaken sayembara sinten kemawon ingkang saged ngrangket aku Bambang. Kula suwitani saha kula jumenengke ratu wonten kraton Kalingga. dados panjenengan ngawontenaken Giri Sayembara Ngaten inggih Bopo. sinten alit ingkang saged ngrangket ageng mejahi aku Bambang sepisan badhe panjenengan suwitani kalih badhe panjenengan jumenengaken ratu wonten ing Kalingga Menika leres Bopo. menawi ngaten kula ingkang mupu sayembara panjenengan Jenengan piyambak. menawi ngaten kangge nylametaken diri pribadi panjenengan lan Gusti Patih Putri Inggih Bopo. monggo kula aturi ngaso sawetawis wonten rompok kula nyiras pantes ngicalaken lacak saking pengamukipun aku Bambang Oh, kados ngaten nggih
Koko. Monggo. Ayo Patih Mahadisina. Mbok menawa iki dalane kamulyane Pancapana. Upama Pancapana iki ndok ngiras pantes tak gadah. Upama Mas ngiras pantes tak leher. Pancapana, nggih. Yen wis rampung lehmu masak kene. Kene. Wis mateng apa? Cek sampun. Dadi kowe wis mangan. Wis sampun wis bisa ngrasake iwak macan. Eco sangat Wis mengko yen durung marem dirampungke utawa ditutupke le mangan. wonten apa to? Iki ana gawean. Wonten gawean. Lajeng gaweanipun apa? Ana sayembara Sayembara. saka ngersane Kusumaning Ayu Ratu Sima ing Kalingga. Sayembaranipun kados pundi? Ana peranganing punggawaning negara sing nedya gawe ureke negara Kalingga. Kang kena diarani Aku Bambang. Aku Bambang. Kusumaning Ayu Ratu Sima nganakake sayembara sapa sing bisa nyekel Aku Bambang gedhe bisa mateni. Siji ganjarane disuwitani Kusumaning Ayu Ratu Sima, loro disumenengake ratu ing Kalingga. Napa sampun wonten menungso ingkang mupu sayembaranipun Ratu Sima? Wis ana. Lajeng sinten? Aku sing mupu sayembarane Kusumaning Ayu. Sampeyan niku sampun sepuh. Iya. Menawi gelot napa sampeyan niku tesih kiyat? Anjen kaya ngono. Tenaga wis loyo. Lah nggih. Kok tanding ngadepi lawan Aku Bambang. Agul-agul Kalingga biyen. Lah nggih, ampun sampeyan. Nganti aku nyaguhi utawa mupu sayembarane Kusumaning Ayu, aku rak duwe jago. Sampeyan gendha jago sinten? Jagoku kowe, Pancak. Mbok menawa iki dalane kamulyanmu, kowe bisa munggah ana ing cundhakaning Kawiryawan. Piye saiki, Mbah? Menawi kersa panjenengan kados ngaten, kula ingkang kedah ngadepi kalian Aku Bambang. Babar pisan kula boten iris, kula wani. Yen kowe wis madhep mantep, upama kowe mati minangka dadi rabuke negara Kalingga, katonke darmaning satriyamu ing negara Kalingga. Pangestu panjenengan kang kula suwun. Galo sing ati-ati ya. Pancapana. Pancen kowe wis cilik tak licik. Cara jago kowe saben dina kasah jalu. Iki mbok menawa wayahe ngabar kowe Pancapana. Tak delenge saka piye mengko kedadian. Aku Bambang. Aku ketemu karo menungso. Aku arep takon karo kowe. Apa kowe ngerti menungso sing aran Aku Bambang? Kowe golek menungso sing jenenge Aku Bambang. Bener. Ora dos saka pangarepan. Ora ado. Kowe dhewe yen kaya ngono tiwas kebenaran aku wis bisa adu arep karo Aku Bambang. Aku pinangka jago saka Keling Kalingga. Ratu Sima supaya ngrangket karo kowe. Kowe jagone Ratu Sima. Bener. Pancapana sing dadi aran. Pancapana. Ing ngatasé Punggawa.
ana ing Klingkalingga minangka agula Klingkalingga wairaku wenan dini kelawan aku. Ning wis semono ki saku semaku dadi jatune Ratu Simang. Menawa aku tanding karo kowe ing mengkone aku mati, bakal tak wujuti. Nanging kosok baline yen kowe mati saka tanganku, mbok menawa kabeh dalane kamulyane uripku. Yen pancen koyo ngono ayo temtokke ana ing papan iki Bakal tebah jajamu. Kawujudanmu malih dadi balok. Siap. Siap. Yo, bener Pancapala. Saiki kedadian aku malih dadi balok. Angin lali dene eling-eling. Arang sapa wae. Sing nglangkai wujud balok besok bakal apes cahayane. Apes cahayane. Monggo sang Jwitorat. Sapa ndageranmu? Kula Pancapana. Kula ingkang Pusayembara Gusti. Pancapana. Yen kaya ngono panjenengane sira bakal ngoncati wecoran benjane janji. Kang sira bakal tak suwitani lan tak jumenengke ratu ana ing kraton Kalingga. Menapa sedaya saestu sedaya. Kaya ngono. Menawi kersa panjenengan kula badhe saged. Yen kaya ngono, ayo bali ana ing kraton Kalingga. Monggo saged. Saiki uga siramu tak jumenengke ratu kraton Kalingga. Nyuwun tambahi pangestu Jwitorat. Jwitorat kula nelaken aku panuken tanpa pepindhan. Wedal sak menika kula jeneng ratu wonten Klingkalingga. Sasampunipun kula nglenggahi dampar Mesondanu wonten ing Klingkalingga. Kula badhe tambah gelar jimat asma Sang Prabu Susendra. Panjenengan